Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Dumateng para alim ulama, sesepuh bini sepuh ingkang kula hormati lan kula taati. Puji syukur tansah kita aturaken dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat dumateng kita sedaya. Sehingga kita sedaya saged makempal ing acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat serta salam mugi kunjuk dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita benjing pikantuk syafaat ing dinten kiamat. Amin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ing mriki kawula dados pranata acara. Saderengipun acara kita mulai, langkung rumiyin badhe kawula waosaken susunan acara pengetan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setunggal pembuka kalih wawasan ayat-ayat suci Al-Quran, tiga sambutan saking ketua masjid Baitul Salam, sekawan hikmah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang badhe dipun aturaken panjenenganipun Bapak Ahmad. Gangsal doa 6 penutup. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah, monggo acara kita buka kanthi wawasan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Acara salajengipun inggih menika wawasan ayat suci Al-Quran dumateng diilham kita aturaken. Matur nuwun. Acara salajengipun inggih menika hikmah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng Bapak Ahmad kita aturaken. Matur nuwun. Mugi menapa ingkang dipun aturaken kala wau wonten hikmah kagem kita sedaya. Amin. Acara salajengipun inggih menika doa dumateng Bapak Qosim kita aturaken. Matur nuwun. Acara salajengipun inggih menika penutup. Monggo kita tutup kanthi wawasan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirrabbilalamin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kula ingkang dados pranata acara ing mriki nyuwun pangapunten menawi wonten kontak-kontakipun atur. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.